iso pinter nyanyi. Gak Mas teh. Apa jenenge? Lah heeh ngono kuwi lho Mas. Aja buka wadin dene. Kok geding aku. Mas teh karaoke teng griya ngoten to Pak. Nggih. Saking YouTube ngoten niku lho Pak. Nggih. Buke sapa karek? Wong buke iki yo. Buke lare-lare. Nggih. Nggih, pindah malih Bapak. Sampun matur suwun Mas Dalang. Sampun suwun. Mboten malih. Mboten malih Pak. Sampun matur suwun. Nggih. Kula nggih matur suwun Pak. Nggih, matur suwun Pak. Nggih. Pak, Aku yo tak melok medun di sana. lho, niki mboten wonten melih perangkat sing badhe napa? Monggo menawi Bapak Ibu perangkat badhe. Monggo. Ah, Nyuwun nika sing kepareng rawuh teng dalem nika kan kuwatrah niku. Nggih, wah. Luar biasa. Oh nggih Pak, matur suwun. Maaf bapake blangkone abang. Bang. Abang. Abang. Menandakan kalau diisi dompet itu ada abang-abang. Ya. Neng kok ya ndak ditinggali abang. Oh, ditinggali mic mau. Nggih, ampun. Matur suwun nggih, Pak. Wah. Niki dereng bulurah, biasane lho ya, bulurah ki lek ketemu ambek cah cilik-cilik ngono kae nyangoni, biasane. Lek mbok lek mbek kowe. Lho kok iso ambek aku ora iki. Soale sampean ki yo Lenggah antara cilik lenggah. Oh, nggih, lenggah. Wonten to, Dik? Anu. Wonten. Wonten nggih, bulurah nggih. Oh, nggih. Kersa nyanyi, Bu? Monggo Ibu kersa. Oh, mboten. Anu nyawer mawon. Maksudnya nyuwun lagu mawon. Nyuwun lagu. Napa? Nyuwun lagu napa, Bu? Hah? Joko Tingkir. Tingkir. Kan ndek inge panggil Joko Tingkir. Kok ya metu ae tadi. Lho ya. Sampean ki mau rene wis maem, Kong. Wis maem? Lo sudah ada panitia. Biasanya njaluk didulang. Wes. Tak dulang ya. Mau lah pas Mau ya, Mak. pas anu to, pas apa niku maem nak sore nak mati lampu. Aku wedi iki dikira tuyul ngono. Bengi-bengi turu tak lo. Iya maem ya. Wayahe maem mek. Lah iki lho maem iki lho disuruh Maem maem ya. lho. Adik kecil makan yuk. Nah, kita iki Ayo jenenge sayang. perhatian. Dang. Ayo Tik maem Tik. Iya Tik. Alah alah. Titi ayo aja akeh-akeh. Didulang. Iya. Ngoten niku lek mboten didulang ki biasane ki. Biasane. Iki moto. Oh, moto kleru ya. Iya. Oh. Yo ngabrakal dong yo. Heeh. Wes. Kuwi lambe apa jumbleng jane. Ayo dihabisne ndak parang ngono tak slentik. Lentek, kuwi rezeki lho mangan nolak rezeki. Aja muta. Dihabisne. Mimik ya. Mimik Tik, mimik nak, mimik Tik. Nah, Wah, wis syarat anu Mimik dibimiki. Tik. Mana mimik kuwi emoh aku nek. Mimik apa? Mami cucu. Cucune sapa? Ah. Cucune buwe. Ada luar so. Sampe ngono kula. Ya, Mimik nak, mimik Tik, mimik nak. Ya oh, mimik. Wis remuk. Piye to piye? Gak boleh ngono kuwi mimik nak, mimik Tik. Gak sopan iki, gak sopan. Oh, Ini baik kok iso. Yo ora nek ngono iki ngobek diraup iki lho. Ayo nembang yo. Nimbang. Oh, Pak, Yo roh meneh aku ora ngadus. Ya ngilani ah. Yo nembang. Ngengek kung cawik barang. Ayo nembang. Ya nebak. Ya niki nembang lagune nganu ciptaane Mas Akbar mawon. Napa? Wah, engko goro-goro wae. Alah nyapa gak saiki. Goro-goro to. Alah, Permintaan sih oke minangkani sih. Oke. Permintaan sih oke. Permintaan apa? Lewung. Oh, iki warga kene kok permintaan. Liyane napa Mas? Lewung sing gamelan lewung. Apa sih apa ke? Napa Pak? Tekonono. Pripun? Joko Tingkir. Joko Kendil. Oh, Joko Tingkir. Joko Tingkir lho Mas. Kuwi anu permintaan ben bengi mesti enak. Pripun iki Joko Tingkir apa lewung? Monggo nek Lewung mawon. Joko Oh Tingkir. nggih. Joko Tingkir mawon nggih. Manut. Oh nggih.
Mas Victor. Ayo Mas. Kayak dikit. Sampun ngatur. Terima kasih. Duduk dulu Dek Niken. Anu Mas Dalang niki wonten panyuwunan. Omong ning sampeyan. Nggih. Tak omong. Niki wonten panyuwunan saking Bu Sri Waras. Bu Sri Waras. Nggih, nyuwun diinggah nih. Oke, Monggo Bu Sri. Wah. Pundi piyantune? Bu Bu Sri Waras. Nggih, Bu Sri Waras, monggo. Dinarep wonten pepanggungan, monggo. Monggo Bu. Monggo Bu. Monggo Bu Sri, monggo. Kula katuran pinara wonten panggungan. Bu Carik, sekalian nggih. Monggo Bu Carik kalian Bu Sri sekalian. Monggo minggah wonten pepanggungan sesarengan. Nggih. Monggo. Monggo. Monggo
monggo Bu Sri. Monggo. Monggo. Bangi terus. Ya, terus. Terus. Tebak. Nah, alon-alon mawon Bu. Tok. Wah, niku. Nah, Bu Sri Waras niki. Nggih. Jumeneng mawon, mboten usah nuruti pektor. Terus Lagi kula pondhek terus jenengan tengandhap pekeco. Nggih monggo Bu. Katuran napa panyuwun napa? Lali janjine nggih. Oke, siap. Jenengan nggih sing nembang nggih Bu nggih. Jenengan piyambak nggih napa di Tepani kalian. Oh nggih direncang monggo pilih salah setunggal. Oh. Monggo. Jeng salindri nyun sewu. Oh monggo nggih. Lho, Pak Pur ning ndi? Ya. Lho dagelan. Nggih, direncangi. Gak apa-apa alon-alon. Enggak apa-apa kan. Nggih, Bu. Nggih. Lali janjine nggih. Aja janji. Ja. Ayo digedruk nih, gedruk. Gedruk ya. Cedak. Dung pempek, dung pempek. Trak. Suarane. Trek. Iya. Yuk. Apik men suarane. Lagu ini untuk teman-teman Ranusia, Des Sawi, Oh, nggih. Sama Ibu Kandes, dan Ibu Kuto Papari, Bu Jarwo, pimpinan Senam Ranusia di Buengar. Ya.
barangmu. Kowe ora teko. Janjane Terus. Terus. Asik. Iya iya. Iya iya. Ada sesek. Tarik. Yuk. Oh. Ayo Bu, goyang Bu. Asik. Masuk. minggu sasaniku. Ya. Matur nuwun. Sami dalan swanten mugi padalah Nggih Bu, luar biasa. Lega-lega Bu. Luar biasa. Dipegang miki. Cek. Wah, nggih. Suantene sae. Wah, jen cengkoke jos. Ora awo. ciri khas kok Ciri khas nggih. Tur anu solahe luar biasa. Oh, solahe pripun, Mas? Ono kadung joget. Wah, oh iso poyo enak. Enak ada goyangane. Nggih, Mas Akbar. Dibacot nih. Oh, nggih. Monggo dibacot. Dek Sinta. Dek Sinta. Yo. Sepati cah. Asik kare. Wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Sugeng dalu Biyung Cange Mbak Yu Limbo. Amin. Amin. Jangan wong donga. Donga kok amin. Tembang. Lembang. Nggih. Monggo. Niku wonten napa Mas pamundhute? Liwung. Liwung. Oh nggih, liwung. Pamundutan lumantar WA. Oh, sinten Mas? Ya
tidak mau disebut orangnya. Oke, siap. Nyabar mboten? Hah? Menawa transfer. Nggih, transfer niku. Nah, oke. Yuk, monggo, Cok. Lewong anu. Lele. Le. Anu digarap langgam sih ben beda Oke. nuansane. Nggih. Mangga yuk buka celuk. Mangga, ya. Bodo ati rinten siang dalu inaraban jiwareku ngundang rasa tumetesing kalbu segera datan bisa ngeluluke hatiku suwinggun pengenteni lipung ning atiku anto jampi Radia ati sanwiji penatian adata lakoni Yuk. Oh. Lanjut. Sadepan kita ratu Merengas liratu Raja ing sisihku Mugi Gusti Tarik, Mas, yo. Awas. Astaga. Juga. Sapisan ketem
terima kasih Dik Sinta. Tur. Mas Victor mengko ditutuk ning nggon Goro-goro. ya, Siap, Mas. Pelok larase. Duk, piye? Iki ceritane sih dawa Wahyu Senopati. Request pamundhut saka Bapak Lurah ngono mak. Ditutuke cawi sesaji kareben ora kena dukane ingkang sinuwun. Ngono ya mak. Ayo tak derekke yung. Kuku sing tupaku melon mangambar selaning krana. Ngendoni swasana kang kenceng ngregengke kahanan ben gayeng. Yo kanggo pambuka nggo ndobrak swasana. Iki siden 1 2 3 Dek Betrisa Dek Sinta Mbak Enggar. Jumeneng dhisik. Oh ngono. Nggo Mukadimah ana ing limbukan tembange ninggal katresnan. Oh iya. Ya. Ayo sinden bertiga berdiri. Mukadimah ning limbukan ngregenge kahanan ana ing bengi iki supaya luwih regeng, supaya luwih gayeng. Dalos, yuk. Hey, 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 hey.
tarik. Mbak ya eleng pawelengku kemana kan mas janji-janjimu aku kan setia satu tak anteni kanthi saelengku. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk, anakku sing ndak tresnani, anakku sing ayu dhewe limbuk. Ana tinimbalan apa yung nimbali marang anakmu aku? Leren sawetara ya, Nduk. Ngono mak. Ingkang sepisan tak kira ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya, Kejaba mung ngunjukake rasa syukur, puja puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang Widiwasa. Oh ngono. Ya. Sing wis malimbarake keberkahan, kenikmatan lahir lan batin, wujude kesehatan kang diparingake marang umate aning jagat raya iki. Oh ngono mak. Iya. Mokal tanpa nikmating pangeran, awake dhewe bisa kumpul bengi iki seneng-seneng tirakatan bareng lek-lekan bareng ana ing papan kene, Nduk. Oh ngono ya mak. Iya. Angka 2 selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah. Amin amin ya rabbal alamin. Yung biyung piye iki janjane awake dhewe kumpul rame-rame kok gayeng banget ana kene iki, jane acarane apa, kajate apa? Iki ngene ya, Nduk, kepiye? Iki hajate tidak lain tidak bukan ya kuwi HUTRI, Hari Ulang Tahun Republik Indonesia, mengeti hari kamardikaning bangsa Indonesia sing wis ngancik ana yuswa 77 taun kang diadani dening Desa Sambi kang mapan ana ing Kecamatan Ringinrejo Kabupaten Kediri. Oh ngono ya mak. Iya. Acarane mengeti kamardikan Republik Indonesia, negara kesatuan Republik Indonesia yang sudah mencapai umur 77 tahun. Oh ngono ya mak. Iya. Ana ing sasi Agustus. Oh iya. Luar biasa antusias kang sarta apresiasine warga, khususon kang mapan ana ing Sambi kene. Kok biyung ngendika kaya ngono? Iki sing jenenge kegiatan mengisi kemerdekaan. Awake dhewe urip ana jaman saiki wis ora kaya biyen sing dialami para pahlawan kusuma yuda sing ngrebut kemerdekaan, merjuangke kemerdekaane bangsa Indonesia. Oh ngono. Saiki wis ora ana perang. Nanging piye carane awake dhewe ndedonga marang pahlawan kusuma bangsa kang wis sumare, kang wis jinempana ing angin cinandhi ngawiyat, lan uga awake dhewe berkewajiban untuk mengisi kemerdekaan, mengisi dengan kegiatan-kegiatan yang positif. Oh ngono ya mak. Iya. Uga ora lali awake dhewe, aku Kang Sarto Biyung ngaturke panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Lumantar sapa wae. Lumantar ora lali pepundhene awake dhewe, Bapak Kepala Desa kang mapan ana ing Sambi. Iya. Bapak Indra. Iki sing diundang uga akeh. Bapak Kapolsek. Iya. Sarta perangkating desa. Lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ingkang sampun ikut andil mensukseskan pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Oh ngono ya mak. Ngaturke panuwun kang tanpa upama.
khususnya marang Bapak Indra sing wis mercayake marang awake dhewe sak kanca Astabrata Group. Awake dhewe ketiban sampur diutus gelar kelir gantung gong kang mapan ana ing sambi kene. Oh ngono ya Mak. Atur lelipur marang para warga masyarakat. Pancen kaya mangkono, Nduk. Iya. Dasare pepundhene awake dhewe, Bapak Indra kuwi wis ora kaya wong liya kok, Nduk. Oh ngono. Pak Indra ki kancane bapakku biyen. Oh ngono. Dadi panjenengane iki wis ora kaya wong liya tumrape awake dhewe sak kanca, wis kaya bapake awake dhewe, wis kaya pepundhene awake dhewe. Oh ngono ya, Mak. Iya. Mula matur nuwun awake dhewe sowan ana ing kene iki dudu sowan nggone wong liya. Oh ngono. Sowan komplit saka kutha Nganjuk. Ya. Astabrata Group. Sak kanca diboyong mrene. Luar biasa. Ya klungsu-klungsu melu Nduk. Isih akeh kekurangane timbang keluwiyane. Kekurangane disuwunke pangapura. Ya sithik-sithik muga-muga bisa paring lelipur tumrap para warga masyarakat kang mapan ana ing sambi lan muga-muga paseduluran kang sarta silaturahmi iki ora kandhek ana ing tengah dalan bisa disambung ana ing tahun-tahun ke depan. Amin amin ya robbal alamin. Luar biasa ya. Dasare ya pahargyane mapan ana ing kene mau sore wis dimeriahke. Karo kadangku Mas Joklitik mau sore. Gandeng wektune iki wis nampa calangan limbukan ning dalang liya dadi isine sore mau, Nduk. Oh ngono. Ora apa-apa. Ya. Sing penting padha jalane kabeh padha mlakune. Iya. HUT hari ulang tahun ke-77. Ya. 7 dan 7. 7 dan 7. Angka 7 ki Angka 7 ki angka sing penuh dengan filosofi, sing duwe arti sing becik, duwe arti sing apik. Oh ngono. 7 ki tujuan masyarakat Sambi dalam menyongsong kemerdekaan adalah dengan landasan kegotong royongan dan kebersamaan. Oh ngono ya, Mak. Apa meneh kang mapan ana ing Sambi kene wis guyub rukun para warga masyarakat wis padha manunggal. Dengan semangat NKRI beda agama ora gendro, beda panemu ora padu, beda pilihan ora gontok-gontokan. Oh ngono ya, Mak. Iya. Luar biasa. Wi angka 7. Dene angka 7. 7 ya lho, 7 ki 7. Basa Jawane 7. 7 ki muga-muga desa Sambi kene entuk pitulunganing Gusti. Satemah dadi desa sing baldatun thayyibatun warapun ghafur. Amin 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 ya rabbal alamin. Dadi wis cocok umpama awake dhewe dalam rangkaian kemerdekaan HUT hari ulang tahun Indonesia awake dhewe entuk kewajiban mengisi kemerdekaan. Wis cocok banget yen acarane wayangan. Iya Nduk, cocok nganggo banget sebabe wayang kuwi tinggalane para-para pinisepuh biyen. Kuwi wujude budaya. Budaya kuwi budidayane manungsa sing ambabar marang kaendahan. Ngono. Budaya uga dadi jati dirine bangsa, menggambarkan karakter suatu bangsa. Yen budayane luhur, budayane apik, tegese bangsane ya apik. Yen sewalike budayane merosot, morale asor, kuwi biasane bangsane ya ora karu-karuan. Oh ngono. Mula wayang iki
Wis mengko filosofi sing becik, filosofi sing apik kang minangka tinggalaning para leluhur biyen, heeh. Sing diwariske nyang awake dhewe kudu diuri-uri, kudu diurip-urip. Temane kemerdekaan anggape wayang kulit iki wis tumbuh oleh tutup. Oh ngono ya, Mbak. Heeh. Iya. Heeh. Uga awake dhewe ndongake, heeh. Ana ing acara bengi iki ora ana salahe, ora ana lupute. Heeh, muga-muga sak rampunge pahargyan wayang kulit ana ing bengi iki, heeh. Muga-muga ing tembe wurine desa kang mapan ana ing Sambi dalem ngeti kemerdekaan ing bangsa Indonesia kang wis ngancik yuswa 77. Muga-muga desa kene pinaringan berkah, ayem tentrem wargane, pinaringan rejeki kang melimpah kathah barokah. Saka Allah Ta'ala gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja tinebena saking bencana alam. Allahumma amin. Iya, wah luar biasa. Yo iki ora ana salahe sadurunge ngedeke para pesinden, sadurunge ngaturke lagu sing okeh-okeh. Iya, ora ana salahe, ora ana lupute yen kumandangke lagu-lagu kemerdekaan. Oh ngono, ya. Lagu-lagu sing temane nasionalisme. Kinarya kanggo menggugah, mengkobar jiwa-jiwa semangate para warga masyarakat kang mapan ana ing desa Sambi bengi iki. Oh iya, iya. Lagu-lagu digarap mares sing semangat buka saka beduk ya. Temane nasionalisme, kegotong royongan, kebersamaan. Oh ngono. Lagu-lagu kemerdekaan digarap ya. Monggo dados. Ayo. Mati kawan
Alhamdulillah wis katur lagu-lagu kamardikan nduk. Kanggo sarana membangkitkan semangat NKRI, semangat kemerdekaan. Oh ngono ya, Mak. Mergo jaman-jaman saiki iki kadangkala bocah nom-noman rasa nasionalisme iki wis mulai luntur. Oh ngono. Mula awake dhewe dadi abdi seni. Jenenge wae wayang kuwi lentur kena gawe media penyampaian visi dan misi apa wae. Oh ngono. Mula ing tema kemerdekaan awake dhewe ya kudu menyampaikan tentang rasa-rasa nasionalisme, jiwa-jiwa patriotisme. Oh ngono. Iya. Nduk piye? Pagelaran bengi iki uga di live streaming. Oh ngono. Lumantar Astabrata Media channel YouTube. Iya. Mula sing ora bisa mirsani ana ing papan kene ana ing Desa Sambi, ya. Bisa lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh ngono. Oh ngono ya. Wah, luar biasa. Ada sare awake dhewe sowaning pepunden-pepunden kene. Suguhane banyu mili, antusias, apresiasine hebat. Oh ngono. Lagi teko, wah jan suguhane soto. Ya. Mangan sotoe kok ya pas mati lampu. Waduh semangat lek mangan tak cuwakot iwake jebule laos, Nduk. Nah, mati lampu. Ora apa-apa, ya. Ya iki kanggo sing dianti-anti wis dadi bukti sing diantu-antu kudu lumaku. Saka keparenge Bapak Hendra, pepundene awake dhewe kang nyepeng dadi kepala desa kang mapan ana ning Desa Sambi. Iki bengi iki uga diregengake kanthi bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri asli kutha Tahu Kediri kene. Oh ngono. Ditanjake ya Nduk ngono. Disumbutke kudu diregengke kahanananing bengi iki. Iya. Monggo Dik Niken Salindri jumeneng ing pepanggungan disepoti monggo kersa. Ayo Mas Aryo. Ya. Monggo. Ya. Wa syukurilah. Dik Niken Salindri wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu sugeng dalu Mas Akbar. Dapat bertemu kembali di tempat dan suasana yang menggembirakan pada malam hari ini. Iya. Ini desa mana, Mas? Desa Sambi. Desa Sambi, Pasar Sapi. Mas nggih, alhamdulillah Dek wingi ketemu sakniki, alhamdulillah ketemu lagi. Wah, sehat selalu, Mas? Alhamdulillah sehat, Dik. Mboten kesel nggih? Oh, mboten. Kula Iya, selalu kok statusnya kesel? Oh, mboten. Niku nak cuma status gue sen-sen. Iwas ora status. Oh, alah. Nggih, alhamdulillah niki acarane napa, Mas? Acaranya tidak lain tidak bukan memperingati HUT Hari Ulang Tahun Republik Indonesia. Wah, nggih didongakne kagem sedaya masyarakat teng mriki. Kula ngaturaken matur suwun sampun mirsani teng mriki. Mugi-mugi sak bibare wayangan panjenengan sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng Pak Bu. Amin. Panjang umur. Amin. Terus rezekine kathah barokah. Mugi-mugi saged awet leh momong anak putune. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah niki sing mirsani Mas. Luar biasa. Luar Dik, ya. biasa sangat
sampai pojok mriko Mas. Nggih, ning nggih mboten teng mriki mawon sing mirsani wonten teng channel YouTube. YouTube sinten Mas? Hah, YouTube Astabrata. Nggih. Sampeyan mau arep mlebu kene nak yo kangelan to mestine penontone bludak. Nggih, bludak niku wau, badhe miyak kula wau. Ning mboten saged ning akhire lewat belakang. Ora ketemu sapi to. Niku wau pun ngambu-ngambu sapi ngoten Mas. Ning kok yo ngambu tletonge. Iya, niki ngaturke panuwun dhisik Oh, karo nggih, Bapak Mas. Lurah, Oh, Pak nggih. Indro sing wis nimbali aku lawan Dik Niken. Oh Sak rombongan. nggih. Sinten namine Pak? Pak Hindro. Pak Hendra. Tiange ingkang pundi Mas? Lho, masa dereng sumerep lah. Oh alah nggih sing macak kados napa niku Janaka ketoprakan apa? Janaka ketoprakan. Oh nggih, sugeng Bapak, matur suwun Pak, sampun nimbali Mas Akbar sak rombongan. Sehat selalu nggih Pak nggih. Luar biasa. Kalih nyonyane Pak. Waduh. Nyonyane pundi? Hmm. Oh, sebelah nggih, mangke nyanyi nggih Pak nggih? Nyanyi. Nggih.